Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi malam ini Mbak Putri mau ngantarin parcel tenggone adik emakku guys, adik emakku. Jadi makku ki dua bersaudara, makku karo adine. Dan adine ki koyo duwe gawe ngono lho guys, tapi ning gone wedok. Iki ada buah iki mung tak bungkus dhewe mergo aku gak iso guys mek dua buah. Tak bungkus karo Mbak Puji dhewe. Dan iki aku mau engko siji-siji balik ping pindho guys. Awi gak iso nggowo, dadi satu-satu. Ambek sapa? Nang turun. Lebuke nang ndi wi? Ya wis kok. Aku ya pengetan. Ya, malah direkam Putri. Ya kan cep kalau malah isu ya. Iya. Nah, kono kan wis ijab. He, kowe iki subuh wis rono. Ambemu. Aku wis umur jam 6 wis. Wis wangi isa-isa. Jam 6 no. Aku rong tangi yo jam 6. Jam 7 lho, 7. Paling jam 8-an. Aku. Iki lho guys, iki gawane sesuk. Gawanane sesuk wis ambah. Esuk iku. Eh? Beda iku. Lho, kowe iki sesuk ki didandani kok malah pe budal 8:30. Jam 7. Lah pe budal 8:30 iki. Beda maksudnya. Nak mau tenan ya lek men nang kono kudu gandengan jam jam ijo. Iya. Jam sabun jam ijo. Iya. Nah, sedilo. Ya senane bebahan lho lek. Bejane resmen ki ora iso nganu. Bas apa? Wonge lara. Mbahmu ora apa? Dile mbahmu sapa? Bajem. Mbah nganu. Mbah Suja to. Ya, Mbah Suja ki tak sebut piro ae. Lah wong nang Mbah Suja YouTube. narek wong ngene. Ya piye? Mungkin aja sing gawe lorong ya. Iya. Senambak Basimol. Nambah masih mul. Berbahaya. Mbah Priwa. Gak Basimol loh. Guys, Mbah Priwa. Tak kira nganu. Ndek aku ndek mah ditekoki ide nganu to. Di sapa? Di sapa? Wong sugih. Dimin. Iya, mending ngene lho. Lah sing lar diomongi apa gak wong mending ngono. Mor. Mbah, ketae ora aku mending ngono. Lah wong iki lho ora digawe ngono, omongi ngono. Terus kok dulure ra diomongi, ra nek sing diomongi mending ngono. Ya gak roh aku mending ngono to. Dulurku kabeh rene sing tak omongi wong Surabaya lho belas. Kono bae nyunatno dhewe. Ben, Parti. lek cep bingung lek cep. Ayo, ayo. Ana to? Grimis. Ayo, lek cep bingung lek cep. Grimis. Grimis tenan. Oh iya, kritik. Pak terus kene lek. Jalan mau enak aku. Jalan po enak. Turu omahku. Aku saiki mau kon turu kene, sesuk mulih, sesuk balik brene. Berarti kowe ya melok budal isuk. Kowe didandani wae. Mbak San. Jalan HP kan. Kan mesti ngambil sak dadi ramu. Iya. Tak doi kembarane masku, guys. Lek. Halo ngono ndang. Ndang. Yang Putri ning YouTube.
Juga siaran langsung di YouTube ki lho. Iki lho guys entek kok. Sapa? Apa wi? Yo nyaman mosok tunggal lelek tri ora ngawur donani. Sopo? Yo nek wong ning YouTube kok iki lho tunggale makku iki, guys. Lo. Tunggale makku iki, guys. Tunggale iki mok loro jenenge nyaman karo Bati. Lah iki sing Bati, sing makku sing jenenge nyaman ngono lho, guys. Jenenge lu ki dileh kok. Napa? Ganti apa? Sinta. Wong njenakno kok. Siji Sinta, sijine Laura. Ya. Ya, Lek. Mbak, iki jenenge tak ganti Laura lho. Jare deh, mbok Emi lho jenenge kok welek men jare. Lah Arifin nanti bang? Oh iya ngidul ya. Nan. Ana metu tenan. Aku banyak. Loh, iki jagoane sesuk. Ngono ke aku joget oleh ora lek. Duwe-duwe lek senong nyawer. Ya. Nan pora. Tenan. Ambo wae dhuwit aku nyawer tenan. Ate karo ngene lek karo sangga wang ngono lek. Hai. Aku mau minta ini boleh? Boleh? Boleh enggak? Ngiler loh. Loh, kaya senen ibu kowe ngomam kuwi. Mah. Kae. Ya iki. Iki jenenge sapa iki? Diganti sapa? Mau ibu ora mangan tape kok. Nyapa tais ta. Ndi gak udan kok. Kene mboke. Nang gak oleh mampu. Sini taruh sini, Cek. Kene bamen. Kene tante. Pakai bencana. Kasihan aku. Buka ndang. Kasih tante ya. Halo guys, ndang. Iki lho ngerti. Halo guys. Masa nyanyi telung lagu kok lagi ditandukno iku jare piye aku. Urung mateng. Wis sesuk wayah mateng kok ya iki urung mateng kok wayah sesuk jian. Layak jek watu. Mateng sesuk jian. Tapi mateng sesuk. Sesuk. Iki urung mateng kok ya. Coba ngene seneng parmen. Kak tenggelan nih. Mas apa? Soto. Iya toh. Kale tante. Soto jangan gori. Aku main cerat timbaman soto iki. Aja mangan. Aku Jam yo mangan ae nek ketemu bareng ngopi mesti aku mangan. Pone manjing kal wala. Esuk wala aku nek bengilen, Mbak. Jam 12 gugah-gugah mak. Mak. Aku terno ngising. Ora wani ngising. Terus ditunggoni ngantek bar. Mbak Putri padahal ning rumahku ning rumah ya. Lah aku ning jero omah Iis. Aku ning guri omah. Ya wis cocok dadi aku ngising ning ngisor pring tunggu ning jero piye perasaanmu. Emah aku. Aku tetep ngising Mending tak empet. Aku takut tak pateni langsung. Wedi aku. Ya Dewi iki. Mbak iki lho Mbak jipukin neh, Mbak. Wedi nek sampe bener aku. Mbak dijipukin neh iki lho. Niki koncone Selfie sing cewek. Ya enggak cewek tak pateni. Ponakane dasar ya? Kuwi ponane. Iya jare. Woi, wis mulai. Iya jare. Nyawer. Caramu dhek mutah ngono kuwi gorene. Ora tanggung. Campur sari nawet nek malam mulai. Agak gegak ngene. Sesuk gak ono goreng tak sawer ro sesuk. Wah, Ngan. Wong kok sok. Anakmu ndur lah. Sing gede. Sing gede. Kene kulon sing gede. Lah ya gede tak kulon.
Mbak cuci buah, Mbak aku kan mangan nih. Gorene tak gawane mantuk, tak wehno bapak nggo. Wes. Mbak, morone lho, Mbak. Suwepi, guys, malam minggu suwepi banget iki. Siapa ini? Enak apa wi? Ngene lho nan, halo guys, piye? Halo guys. Dasmu kok tuh yo. Yo dilebokno kene, entar dilebokno. Ya Allah, enak apa wi? Kayak lagi ditandukno ka to? Yo Mbah Mutin kene. Ya kok, mungkin kono, Mbak. Tak nganu lekku. Piye? Ibriyana. Ya, getok ane. Piye, Lek? Aja mlayu. Lek, sesuk. Dangkut Larene. orang ngawainan. Iya. Ayo, Mbah. Ayo. Nyuwun sangu ora? Nyuwun sangu. Ya aku gak mbok sangoni ya, Lek. Nan. Nan. Ki kembar karo sing dadi mantan, guys. Nan. Nyuwun sangu apa ora? Iya, ngono lho, Nan. Nggih. Ya, Nan. Bebar panen tebu, Lek. Kadang ana. Kalau kayak mbano. Bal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 a. Ngerti ya? Nah. Gila kembar karo iki. Ngerti ta? Nah. Iya, makasih. Lho, dhewek ya abang langsung meneng kok. Sesuk ya. Apa to, Bu? Ora weh, sik tak omongi. Kowe gene tek mendem. Gak. Ya nak. Ora tau. Alah. Kene Islam okut. Lek Umi. Iki nek mendemi digepuki ae ngono lho. Sing mbok bong ngono kae. Iki lebar mendem wae. Ya to. Ora. Lah wi mripatmu labang. Siapa? Ora ana wong. Apa ya wong loro? Mirip guys. Sesuk delok ning YouTube-ku ya. Aku sesuk mrene ndelok nang YouTube. Kan jangan delok ning YouTube. Iya. Ngecak ngalah. Prai. Kayak mamaku. Ndar ana wong beli gitu. Enggak usah nek no. Di ben aku yo karene kono ndek perlu genten nang kene iki ngono lho. Wah. Gak setia wae. Ngono lah. Gak setia wae. Kenapa? Tapi kok muga-muga. Lagi kadi say, Mak. Ntar kan ya kan? Heeh. Iya, mau tanpa ya. Kadi say, Mak. Yo ning kene duduk ning kene ya. Ana itu komune sama jatah. Kursine nanti nang. Sesuk ae, sesuk. Kasih Bu. Ini Bu. Makasih ya. Ini jangan siapa ini? Ambil lagi. Lho gua ora diombe. Eta ngene mboke. Iya, ta. Kalau nek hendoke. Yo, saya sendiri dulu, Bu. Duduk ning itu.
wis tenanan. Tenanan. Ana tombol jan hobi. Lu kasar reso. Sik. Si dhewe nyapa gimana? Lho kuwi seneng nek iso tuh. Ketan, jatah seneng karo. Jadi wi mau ki adik emakku, guys. Tapi beda apa, Lek? Apa? Lek seno beda apa? Nek karo mak. Beda mak. Mak. Padha Pak. Beda Pak. Mbah kuwi rapi ping 3 nek rapi ping 4, guys. Wis aja diterok pokoke. Cepu ora ning radu. Aku mantuk ya. Dadah. Dadah, Nan. Dadah. Dadah. Wes guys ngono ae sesuk dilanjut neh ning vloge pas iring-iring.